Nah. Ndak seatos. Kok banter banget to yu? Kowe seneng ning banter. Heeh. Eh? Nah. Nah. Kok banter banget to yu? Kowe seneng ning banter. Ayo. Nah, kok di jam-jam ki men. Jeng jeng jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng jeng ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko njajal nek iso. Ha iya, wong ora segene Dik. Eh? Nah. Tenan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk ngomong ngomong wae wong. Mbah. Kon alon malah saya banter. Ndak seatos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Ha iki jane nek nggo joget pinak buah lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo entik ngene iki apik kok. Monggo kowe ngentik-entik jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Neblek piye adohe kok ngono neblek. Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Dibaleni. Neblek piye adohe kok ngono neblek. Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Nah. Jenengan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Sritenan nang tasih Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cindhen sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu gak menyem. Bajing motor. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Iya, betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ha iya terus. Indonesia. Ayo cengkokmu minta apalke. Oh datang ke mantuk-mantuk Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono bae. Hei. Ketik sapa Chat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Ah jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 Akhirnya disaut. pendak dino cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu. Matur suwun nggih Bapak Ewa sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu. Matur suwun nggih Bapak Ewa sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Iya. Merganya pelit ya? Enggak, situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo kok. Oh iya. Loh, ana sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih.
Hatur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 nggih muni-muni wae lho. Kene isin ora nek karep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis tak. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh arep nguyuh. Tak kene. Padha-padha le anak. Iki lho. Iki wae genah beda karo nggon aku kok ya kowe mesti milih iki. Kok mutok tutuk ora? Kowe kepengen nutuk? Aku ramah. Iki anu Den Mas Brotone utah-utuh kowe meneng kok. Suminten. Apa? Apa? Kon kersanipun. Pun mboten sangat mekemek wingking. Iya. Tak tutupane. Ngapa cemplok? Lek nom mripatmu jarangan gobokmu. Iya ngapa? Ngerti ra nek Den Mas Broto iki pacanganku, pacangane Cempluk Warsiah. Anake Warok Sura Menggolok. Aku ngerti. Malah nyolane wong wedok memeti. Lah nek aku seneng karo Den Mas Broto arek ngapa? Kang Mas. Monggo penjam niku kakung lho. Kakung ndak darani. Monggo diladeni ndak darani wong lemah sahwat. Monggo. Wis kono dirembuk. Aku ora tresno marang. Lho. Pacangan niku ya dikukui. Kok malah eskono padha, eskono nekat. Apa ceplok arek ngapa? Suminten. Apa? Lencire ya lencir aku. Bodine ya langsing aku. Iya. Ora teng sembarot ngono kuwi. Ora ning asli rak ya asli aku. Kok ora? Nek aku rak wis kulino digunakake, nek kowe rak wonge angel. Lah justru nek dadi wong wedok iki aja geleman. Ya apa nyatane tok Mas Broto nggih Kang Mas aja. Iya. Injih Kang Mas. Den Mas Broto ora Piye? panjenengan milih niki tenan. Pilih iki. Astagfirullahaladzim. Den Mas kok ora ngono kuwi to? Wis ora usah nyebut. Aku ora tresno marang sliramu. Montar. Ora Terus terus nek jenengan ora tresno karo Lho, aku. raoseng manah kula Kang Mas ki lho. Raoseng manah kula lho Cobi. Lho, niki tresno kula karo panjenengan saestu lho Kang Mas. Iki kok atas banget. Coba kowe dingonake wani ra. Atas tenan. Ceritane wedok kok. Iki bola bali sumbere ming Cempluk Warsiah. Kan aku kudu nganu ceplok ini. Wis kono, Nek ora gede-gede. percaya tak duduhi nek iki dadak. Tak duduhi nek iki palsu. Kabeh iki palsu ngerti ora? Iki delokan lho, Broto matke. Wis tak matkes kok kene. Dimatke iki, kaya ngene iki kene ngarep. Kana di HP cepet. Putron dol. Kaya ngene kok ya milih kaya ngene lho, mbok dibandingke iki nek ya ketok ta. Aku wis kebacut tresno. Tetep tresno. Arep trondol. Trondol ya wis ora apa-apa. Mboten napa-napa Kang Mas. Mboten napa-napa. Idep-idep nggih kula kan panjenengan latihan biliar nggih Iya. Mas. Sesuk ndi sing menang. Nek panjenengan ora tresno tenan karo aku iso edan lho, Den Mas. Wedan. Edano. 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 Wedan aku tak. Edano. Kono. Nggih Mas, lah irunge ampun nggih kakek kaya ngene ya. Mriko men edan men atine panas. Kowe ya aja melu medeni aku. Mboten Mas. Kok wedi. Wedi ya. Kalau garwane kok wedi lho ngapa-ngapa wedi. Oh tekan niru. Hei, Den Mas. Nek iki copot gelungan, aku copot klambi lho. Coba to deloke Copot to. Kok iki mbok ngilo ta, Den Mas? Kowe iki dadi wong lanang iki mbok rasa ngono kuwi lho. Kon piye? Milih aku. Milih kae. Wong ayu ra payu. Wong ayu ra payu. Den Mas, mbok kowe iki jane iki kepiye ngono lho, mbok kowe iki milih aku. Karo genah-genah wong ya. Iki nekat ya, Pak. Iki mbok ngono ki lho. Nekat iki, Pak. Ambruk iki ono apa-apa. Amro ya Ben, saleh kok ora seneng aku ngapa? Wis mbok aja kabruk ndak meteng ndak wis. Alasanmu apa kok ora seneng karo aku? Alasanmu apa? Seneng iki ora seneng. Wah edan iki brotone tetek tenan Wah, iki ya. tetek iki gimana kuat. Umpamane wong mangan mbok dijajal diicipi dhisik. Lah, Lah mung umpamane. Lah ya iki arep nyicipi ya ayo monggo. Lah yang tak senggarake lho. Nang kene liya wektu. kok kok Iki piye ta kok kok liya wektu iki pripun ta jenenge jangan selingkuh. Nek emoh ya emoh. Dar kowe. Nek semoh ki emoh tetek maneh kuat kok. Wis. Dirasak dicipi liya wektu
Sampe penyanyi piye to? Coba. Ora gelak. Mbak liya wektu maksude piye? Ngrasake dunak-unakke banci ya ngono kuwi. Rekoso ya Pak Juga. Aku ora tau dinyang karo kono malah arep liya wektu. Umpama. Oh lah umpama to Kang Mas. Kelakon kok wis Suminten. Apa? Kasunyatane Den Mas Broto atesno marang kowe. Bali ngono ning guna secokana melu bapakmu. Aku mau bali nek nurung entuk Den Mas Broto. Mas Broto? piye. Ya ditumpoke Mas Broto, kowe dhuwur aku ngisor. Den Mas, milih aku. Nek ora milih, tak santet lho. Apa iso? Kowe tak leboni iki pasangan kowe mengo ngene lho. Apa iso ngleboni? Piye? Iso Piye? ngleboni. Omong apa? Kowe iso ngleboni apa? Iso ngleboni? Ngleboni. Pengen tak leboni? Coba delok. Pengen? Coba. Coba lagi ana ceplok. Nek ora ana ceplok tak leboni kowe. Ayo wis ben kono ora ketok, dianggep ora ketok. Monggo Kang Mas wonten pagulingan kemawon Kang Mas. Lho, ora ketok lho. Ha, iki anu sik nganu sapa jenenge Sumintene ndang edan. Edan oh. Nek edane piye? Lah ya ngapa ngriyok apa ngapa? Aku terus ngono. Oh, soal edane rujak jeruk. Lagi. Edan kok rujak jeruk iki ora ono. Iya. Nek panjenengan ora gelem karo aku, Iya, aku tetep ora iso nglakoni. aku edan lho. Mosok Aku edan. Wis sakarep. Aku edan Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Iki iki mbok ora ngene iki lho tangane. Lah piye? Aku edan. Iki tanda kono arep edan tenan. Den Mas Broto penyanyi kedang ugemi tresno sejati kalian kula lho. Ayo joget karo aku. Aku ora iso joget. Joget mana aku kudu dilegani ya. Wong ora tresno kok kon joget. Lah ya ora jantong ora gelem karo tresna aku ning kowe kudu joget karo aku. Ora iso. Ayo joget. Mas. Hae. Hae opo? Oh iya. Ora hae. Hae. Oh iya. Hae. Ayo tuh joget. Mana joget lah ya aku mau. Ora iso joget. Karo Marcin dengan ayo joget. Hae. Arep edan. Oh iya. Hae. Oh iya. Ya senggak main ora gelem joget segai. Kewis. Iki ketoke sing edan malah swimin iki ketoke. Kowe ngarep. Aku tak mau jikalau aku di madu pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Piye? Kok malah ledan mangan kowe plok. Suminten, Apa? tak sengguh apa aku? Lah ya apa? Padha-padha le anake warok. Kok kowe rebut Den Mas Broto saka tanganku? Lah ya aku terus tenan karo Den Mas Broto lho. Wong wedok lemere cekel ditampe kok malah tresno karo Mas Broto. Aku ora peduli ditampek apa ora, sepenting aku tresnaku iso dadi karo Den Lakone Mas gede Broto. wong wedok do padu iki. Kowe Tak tak ngapa? kukuwi Den Mas Broto. Kok kono nek iso bakal aku dadi kono. mantuk ing Trenggalek kok bakal tok alang-alang iku dadi pepalangku. Sedumuk batu. Iya wani apa piye? Aku wani apa piye? Nek kula kaget. Mang delok dadak kula mang pecah. Ma. Kaget. Wis ora sah. Dadamu ya ming kaos kaki, Ma. Kaget. Pak, Wis ora iso, Ma. ngambil astane. Mak kok astane. Dosa Dosa lho jenengan. Mbak bujuk wedang lho kowe. Bujuk wedang lho kowe. Kowe pengen didemok to, Heeh. tak silehke asto. Kene Pak De. Lah kanggo ngene apa pondok? Kok nek karo aku Pak Seno kok kipok-kipoki ngopo ya? Apa tidak pengen diketahui publik? Tak omongi to. Sesuk nenek dandan wedok ki jenggote dikerok. Wis kasar banget iki lho. Boten. Tapi lagi sak lare Orang yang teraniaya selama ini menunjukkan talenta dan prestasi yang luar biasa. Ternyata Lek Suki men. Jangan mencemooh, jangan menghina. Selama ini sapa ta sing ngalami min? Lah sapa? Prestasinya luar biasa. Iya. Bukti otentik nyata, de facto. Ding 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 ding. Tidak bisa disangka lagi Pak Seno. Iki nek. Golekno menyan tak tambah nang. Iki No Pak banci Mayo, Kang Selupan. Kang Selupan.
kesabaranku selama ini memuncak. Iya. Mau gak teko kurang teko to. Oh, lek teko sing banci tuwae nggo apa wis ngono kuwi lho. Nyatane wis terbukti. Kosek. Jan apa? Kosek, kowe iki omonge rono kok ngembate rene. Lah kula ndak tega, nggak sanggup menatap dirimu. Iya. Lah saiki aku tak takon, umurmu pira? Kapan dosa tiga? Nah, kuwi wis mancik tuwa kaya ngono kuwi. Ora rumangsa nom. Sing isih ketok elegan glamor to kula lho. Yo. Elegan glamor eksklusif luxury. Luxury. Bawaane lok ya, bodine lok kaya angkong. Tekan iki mau. Iki mau salare. Nek rong lare isih stabil apa ora? Lah ya pulang ya plotrok kabeh. Yo iki waduh. Yo ketok iki lho hugone. Wah, malu. Hugo ki to krokodil. Ayo coba teruske sik. Ndek, dadak diajari. Piye to ya? Iya nek lali coba. Besok kapan katakan. Wah yo apik tenan. Tenan ya. Terus saiki. Jajar. Sarmet cotot iku. Lan wong ayu. Lagi men kalau menjingnya ngancing. Kalau menjing iso ngancing. Kuwi udah kalau mencing ya sa. Apa? Iki aksesoris kok. Iki jenenge nek wong wedok umume kan keweleh mangan buah koldi rak dadi nyun sewu dadi payudara. Oh iya. Aku gur mandek nang kene. Panjenengan aku wong wedok. Wong wedok. Mandek nek kene dadi tembolok. Umpamana nahkoda. Suaramu apik tenan lho, Nek. Seneng aku ngrungokke. Kowe ngalem apa gege patiku? Saking kagumku karo kowe iki lho. Kagum ya ora terlalu ekspresif kok ngono kuwi. Saking aku ki terpacu kagumku karo. Rasane kula kaget. Mang delok dadaku mang. Mah. Kaget. Wis ora sah. Dadamu ya ming kaos kaki, mah. Kaget. Pak. Wis ora iso, mah. Ngambil astane. Mah kok astane. Dosa lho jenengan. Pak bujuk wedang lho kowe. Kowe pengen didemok to? Tak silehke asta. Kene Pak De. Lah kanggo ngene pemondok. Kok nek karo aku Pak Seno kok kipo-kipoe ngopo ya? Apa tidak pengen diketahui publik? Tak omongi to. Sesuk nek dandan wedok ki jenggote dikerok. Wis kasar banget iki lho. Silate ketul niku. Lah ngerti kerok ngasar ngono ki mahrib wis tukul meneh iki ya Allah. Mas curhat. Mengke mawon nggih Mas. Anggenipun nyepeng dada kula. Heeh, engko tak cekel ya. Mesake Pak wis mlayu-mlayu tekan kono ra Ya Mas iki wong lanang ora seneng ngumbar kok ngono kok pancen Nek kula dados jenengan, kula demok dodone, kula jupuk, kula buat tempat sampah. ya Allah. Nyen sewu, Jek. Wis pirang dina ora mbok kumbah. Udan terus to. Lah ragare kok Mbak susune nanti. Udan terus. Neng ya ora apa-apa, banyu ki panguripan. Daripada engko nek tak kumbah malah teles kebes. Wes apa ning perabot dikumbah kok kruyuk laler. Ya ampun mulane kemos slenteng-slenteng. Iki menunjukkan napa to bahwasanya sing melekat ning awakku karo awakmu ki rak palsu. Jadi jangan pernah merubah apa paringe Gusti Allah. Mergo menungso makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah. Kok ya ngono. Kenekan ki rak gur nggo Ki mung kesing. Heeh. Iki dadi nyon sawu niki palsu, Pak. Sembrono lho kowe. Ayulah aku. Iki dilindungi badan hukum lho. Aku dilindungi badan hukum lho. Apa? Badan hukum. Kena pasal kowe engko ya. Lanjut ya, Nak. Nggih, terus Sing Bude, apik. sing sae. Aja ngantek Alon-alon. Ya iya no, jenenge senior kok. Iya. Wis kulino ning televisi nasional kok ya. Kan ngendi iki mau ora. Alon-alon. Iya alon-alon semeleh. Kone kebel setione. Nek nyanyi artikulasine sing jelas. Cetha vokal konsonan aja kaya tatin mau ra cetha. Eling-eling tekan ngendi? Ya.
tanpa prau sasat sarah dan jalan-jalan Dilek ke lho. Ngedam sari has Aku bangga sekali punya guru kayak gitu ya. Inilah cacian hinaan orang yang selalu mengkritik saya lho. Ngene lho, wong sing tau moyo yak dhewe, kuwi ora teges kuwi wong sengit karo dhewe. Terus Justru dia adalah penggemar kita sejati. Cuman karena dia selalu mengingatkan kesalahan kita. tergantung kita yang menyikapi. Wong elek-elek dhewe iki ora teges ora seneng. Dia mengkritisi dengan cara seperti itu ya biarlah. Lho, kok ngono wae. Aja ngono langsung dibalas, langsung polemik ning nggon kleru gede. Kono nek dielek-elek uang ngono malah nyanyi kok. Nyanyi. Ya ada mungkin Satu pondok ada dua cinta. Ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada 3 nyawa. Ada 3 nyawa. Pak Seno kesengsem loh. Pak Seno kesengsem loh. Jadi kita tidak punya musuh. Ayo ning ora madhep aku. Lah pripun to? Wong ngene kaya. Wis ayo get tembang kangen. Tembang kangen Ya monggo. Tak tung tandeng satu kamar ada 2. wayah wengi kok. Kesetrom kimen. Ketonto malah aku. Lagune ket kok nganane sesideman. Sesidane menceritakan perselingkuhan. Lah saiki sepondok 2 cinta iku ya padha ae to. Yo dados. Waduh jan kaya. Lah pernah Iya, ya Semangat karang ya Elisa. bintang tamu 3 wedok kabeh. Wedok kabeh, ayu kabeh, perawan kabeh, durung tau diobak-obak jaran. Ayu kabeh, wedok kabeh, perawan Loh, kabeh. ini soal prinsip loh, bukan Lah, masalah laku atau tidak laku. Prinsipmu piye? Secantik apapun wanita, seintelektual apapun wanita, ora tanda Elisa karo Oh, bener. sepandai bergaul apapun dia, tapi manakala dia tidak bisa menjaga kesucian dan kehormatan, rapot merah. Rapot merah. Rapot merah. Kudu Sing menjaga artinya- kesucian. Nilai kewanitaanmu akan turun manakala kamu tidak bisa menjaga kehormatanmu Dan kesucian. Luar biasa. Jadi eman-eman lemu sekolah dhuwur, eman-eman lemu paribasan ngene ayumu eman-eman manakala kecantikanmu iki didol murah. Nek kamu menjadi berarti manakala kecantikanmu itu tok dolarang hanya untuk orang yang benar. Tetap menjaga kehormatan. Lah nek apa kabar dirimu, Mbak Mimin? Iya, kayane biyen ning Aku tetap suci. Suci. Nek ra payu nyanyi susune dikomanci. Lah apa ya ora ya ambune ya lateng ora dikum. Kritenan Heeh, bener nek ora dikum ya mambu Lah tenan. mambu tenan kok betul nyambut gawe kok. Ning kaos kaki kok. Kok ora ndek serep lho, tak yo piye. Matur suwun. Pokoke wingi kae. Lah ya wingi kae lho, sing jenengan urung bayar. Ayo supinten iki bakul janganan kok ya. Wis tak selehke sanding nganu wingi. Anu ndi? Wis bayar aku wingi. Iki kok Den Masih jan mbok rene to rene. Nah, Olahraga dhisik ben ora stres ngono lho. Ora stres wis lek wis. Lah wis lho, mbok rasa kesus nganggo lek lho. Lah wong aku sing kepengin wae ora kesusu kok jenengan wis arep ngejak uas-uas wae. Iya karepmu piye saiki wis padha ketemu. Kanten iki lho Den Ya Mas. ya piye. Aku ki tresno karo jenengan. Oh ngono. Oh ala kok wis ora dadi. Tapi wong aku ki terus karo kowe iki ekspresine kaget. Lho, terus karo panjenengan lho. Lho, kok sik ngono. Aku ki wis ana sing duwe. Kowe iki tau pacaran urung to? Tau Ora iki ora bine tangkap hansip kok. Biyen ketungkep kok. Ongkep-ongkep. mulane kok ora tau.
Yo, aku tresno karo kowe no. Aku ki tresno karo panjenengan Kang Mas. Ngene yo, tak kandhani. Pripun? Kadang aku ki wis duwe pacangan. Nggih. Senajan piye wae aku ora iso nampa tresnamu. Pacangane jenengan sapa? Ceplok Warsia. Endi wong endi? Takon mburi kono. Endi bocah endi mbok duduhke aku karo aku ayo sapa? Jemploke metu. Ayo Min, jemplok men apa? Wong wis arep ini. Karo aku ayo sapa? Ayo sapa? Aku main padu jemplok karo Ayo cepet. Dan Mas Broto. Tuk. Menika pacangan panjenengan Cemplok Warsia. Tuk. Lajeng. Lare wadon menika sinten Den Mas? Iki suminten. Lah kersanipun kok kalian panjenengan menika kula cemburu lho Kang. Cemburu. Suminten iki duwe karep seneng karo aku. Ning aku wis kebacut tresno marang sliramu. Panjenengan tuh tresno kalian kula. Iya. Nek dadi wong lanang ki mbok ora sok lamis kowe, he? Kowe mau jarene arek kepiye mau kae kok lemuni mau gelem kok saiki basan ana. Kowe wani. Wani bae kok. Wani wis nang kene. Ya wani ya guys, ora cepet. Maju nek wani. Maju ya maju. Ora lu maju nek wani. Nek kula ngoten ya salah kok. Kasus tenan. Iki sapa iki? Kuwi pacanganku. Kowe milih iki timbang aku? Iya. Apa mripatmu katarak apa piye? Lah por mangsamu kowe wis ayu dhewe. Lah yo nek dibandingke karo iki, Tetep ayu kae. tetep ayo iki. Aku tresno kae. Alah. Oh ya kaya ngene lho nek dibandingke wong ya ayu-ayu aku, lemu ya lemu aku kok ya mesti milih iki. Tresno mono ora saka rupa, ora saka bondo. Den Mas Broto tresno aku lahir tuluse batin. Aja seri atimu, aja seri atimu. Aku ora seri, ning iki mbok mripatmu ngendi? Melek ah. Wis melek. Ana nek karo iki terus arep kepiye? Ayo ora piye-piye ya sembuh carane sesuk. Kowe tetep milih iki? Milih iki tenan. Iya. Mula nek nyandangke aja brukut-brukut, wong nyandangnya aja brukut-brukut. Lah kon piye? Ya kala-kala ya kaya India ngene iki ta. Gadis India. Kok jajal kene tak praktekke dene. Padha-padha le anak. Iki lho. Iki wae genah beda karo nggonku kok ya kowe mesti milih iki. Kok mutok tutuk ora? Kowe kepengen iki wae genah beda karo nggonku kok ya kowe mesti milih iki. Kok mutok tutuk ora? Lawan. Iki anu Den Mas Broto ne utah-utuh kowe meneng kok. Suminten. Apa? Apa? Kon kersanipun. Pun mboten sangat mekep-mekpingking. Iya. Tak tutupane. Ngapa cemplok? Lek nom mripatmu jarangan gobokmu. Iya ngapa? Ngerti ra nek Den Mas Broto iki pacanganku, pacangane Cemplok Warsia, anake Warok Sura Menggolok. Aku ngerti. Malah nyolane wong wedok memeti. Lah nek aku seneng karo Den Mas Broto arek ngapa? Kang Mas. Monggo penjam niku kakung lho. Kakung ndak darani. Monggo diladeni ndak darani wong lemah sahwat, monggo. Wis kono dirembuk. Aku ora tresno marang. Lho. Pacangan niku ya dikukui. Kok malah eskono padua, eskono nekat. Apa cemplok arek ngapa? Suminten. Apa? Lencire ya lencir aku. Bodine ya langsing aku. Iya. Ora teng sembarot ngono kuwi. Ora ning asli rak ya asli aku. Kok ora? Nek aku rak wis kulino digunakake, nek kowe rak wonge angel. Lah ya justru nek dadi wong wedok iki aja geleman. Ya apa nyatane tok Mas Broto nggih Kang Mas aja. Iya. Injih Kang Mas. Den Mas Broto boros. Piye? Panjenengan milih niki tenan? Pilih iki. Astagfirullahaladzim. Den Mas, kok ora ngono kuwi to? Wis ora usah nyebut, aku ora tresno marang sliramu. Montar. Ora Terus terus nek jenengan ora tresno karo Lho, aku. raos manah kula Kang Mas ki lho. Raos manah kula lho Cobi. Lho, niki tresno kula karo panjenengan saestu lho Kang Mas. Iki kok atas banget. Coba kowe dingonake wani ra. Atas tenan. Ceritane wedok kok. Iki bola bali sumbere ming Cemplok Warsia.
Wan aku kudu nganu ceplok ini. Nek ora percaya tak dudui nek iki dadak. Tak dudui nek iki palsu. Kabeh iki palsu ngerti ora? Iki delokan lho, broto matke. Wis tak matkes kok kene. Dimatke iki, kaya ngene iki kene ngarep. Kana di HP cepet. Oh, trondol. Kaya ngene kok ya milih kaya ngene lho, mbok dibandingke iki rak ya ketok ta. Aku wis kebacut tresno. Tetep tresno. Arep trondol. Trondol ya ora apa-apa. Mboten napa-napa Kang Mas. Idep-idep nggih kula kalian panjenengan latihan biliar nggih Mas. Sesuk ndi sing menang. Nek panjenengan ora tresno tenan karo aku iso edan lho, Den Mas. Edan. Edan Kono. nggih Mas lah irunge ampun ya kakek kaya ngene ya. Mriko men edan men atine panas. Kowe ya aja melu medeni aku. Mboten Mas. Kok wedi. Wedi ta. Kalau garwane kok wedi lho ngopo-ngopo wedi. Oh tekan niru. Den Mas, nek iki copot gelungan, aku copot klambi lho. Copot to deloke kamu. Copot to. Kok iki mbok ngilo to Den Mas, kowe iki dadi wong lanang iki mbok rasa ngono kuwi lho. Kon piye? Milih aku. Milih kae. Wong ayu ra payu. Den Mas, mbok kowe iki jane iki kepiye ngono lho, mbok kowe iki milih aku. Ngono genah-genah wong ya. Iki nekat e, Pak. Iki mbok ngono ki lho. Nekat iki, Pak. Abruk iki ono apa-apa. Abruk ya Ben, saleh kok ora seneng aku ngapa? Mbok kabruk ndak meteng ndak wis. Alasanmu apa kok ora seneng karo aku? Alasanmu apa? Seneng iki ora seneng. Wah, edan iki brotone tetek tenan iki ya. Mane kuat. Umpamane wong mangan mbok dijajal diicipi dhisik. Lah mung umpamane. Lah ya iki arep nyicipi ya ayo monggo. Lah yang tak senggarake lho. Nang kene liya wektu. Kok Iki piye ta coba iki? Kok liya wektu iki mboten dene jalan selingkuh. Nek emoh ya emoh. Nek semua ki emoh tetek imane kuat kok. Dirasa dicipi liya wektu. Pamane penjanji piye to? Coba. Ora galak. Kok liya wektu iki maksude piye? Ngrasake dunak-unakke banci ya ngono kuwi. Rekoso ya Pak. Aku ora tau dinyanyi karo kono malah arep liya wektu. Umpama. Oh lah umpama to Kang Mas. Kelakon kok wis Suminten. Apa? Kasunyatane Den Mas Broto atesno marang kowe. Bali ngono ning guna secokana melu bapakmu. Aku mau bali nek durung entuk Den Mas Broto. Mas Broto? piye. Ya ditumpoke Mas Broto, kowe dhuwur aku ngisor. Den Mas, milih aku. Nek ora milih, tak santet lho. Apa iso? Kowe tak leboni iki pasangan kowe menga-mengo ngene lho. Apa iso ngleboni? Piye? Iso ngleboni. Omong apa? Kowe iso ngleboni apa? Iso ngleboni? Pengen tak leboni? Ya, bebas saiki arep interak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang? Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundhutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking waweten HP kula. Ora saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki soalnya Japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isrime ngamplop tok. Mau layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa daku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwi penganggone saya akeh, Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendhek pisan wae kok le anjenengan ki bendina nadai kuwi.
Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya perlu tak kekke kas. Ora ya. Bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo gene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang gek aku. Mboten nggih ming japri. Ngerti japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cak ngono ki ra. Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah Hati mas bleke pitik pirang-pirang kali njaluk ngapura liwat Cepri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Yo. Cepri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek anu Idul Fitri kae mara regutu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak mbleh pitik pe 4 sing urip loro. Lah nganti ro prewangku takon lho sing urip asing ngono. Nek ana sing kira-kira sinden teko jenenge Tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rene meng dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku akeh nek meng gembus e. Ayo sak aku ndono tak njajal. Njajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Monggo nek aku ora lho. Nek aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae rada dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gos. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Ya tergantung sing mangan. Aku senenge ngono kok. Ya esuk rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing gosong. Nggonamu gosong ora? Anjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semarep gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep duit 100 kok ora. Kula kira ngemplep lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gedhe. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pirang-pirang iki apik lho, Iki nek aku ya ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mpo, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku
anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone akeh mesti alah ya ampun ki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping nang arep pamer. Adan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes balas. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ra. Lah? Ora apa-apa. Lek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ra wae. Yakin ora tekan e. Tekan wae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki kurang sithik ning jane nang kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima ku mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem. Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ha iya gek wis. Ngapa kowe iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Heh? Ngono. Le ora sopan le. Heh? Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ha aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Pak. Oh, dalem ya. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget tok, asdeke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula makame. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa gini e? Ah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare iki ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le mau ora. Oh iki iki. Ha, ada. Piye? Ambo. Budhe kok ora ngaku. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kowe. Ya ora. Ah iya wong aku nasi suarane apik mah, ngono. Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena ayo ngono ya. Wong serasuman mrih ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ngendi mau karo? Yo tengahnya.
Iki rasane. Hah? Nah. Aku kaya kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Sekolah ngisor apa dhuwur? Sekolah dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong ngono sekon dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Ora mangi. Tak kunci. Songka. Aku iki latah kok. Sing latah iki kowe duwe Orisa. Lah kowe iki saremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetokane arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak Yen mulai bak. Piye ora? Ayo. Mulane ora sida kok trewet wae. Barang sae cengkoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora, Iki rasa sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggong-e. Ya ben. Wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Lah iso ora gathuk. Ngono ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah sawu kaya omongan ro buta cakil. Ha iki Iki nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Pite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Iya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Ah, men delok Leo joget piye ngono. Iya. Enggak, aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombior-gombior. Kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Iya. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Kok banter banget ayu? Kowe seneng ning banter. Ayu. Aku dijem-jemke men. Jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng. Ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko njajal nek iso. Ha iya, wong ora segene dhek. Tenan iki napa? Ngopo? Wong aku gemermo dhek. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Pritenan nang tasih